Sungilaing pedoting Ponorogo jumudul patih Bejogo Anom tumenggung Anom Yuda mengkaring gedaya nambahi wedhaing bangsa. Ayo kanca suwan-suwan ing Ponorogo. Margo budaya Sumelaing pedoting Ponorogo jumudul patih Bejang Ganong tumenggung Anom Yuda. Ingkang muncul saking sasana pagelaran saking Waraga Agung Margo budaya. Gambaraken tumenggung Anom Yuda. Nggih, menika tumenggungipun Prabu Klono Sewandana saking pelataran Tlatah Ponorogo. Ingkang muncul saking sasana pagelaran kang gambarake abdi kinasih saking pelataran Ponorogo nggih negeri ingkang panjang kunjung kemah haripah lok sinawi tata tentrem kerta raharja. Sapa iki? Ora ono. Sapa iki? Nopan. Ayo.
Oh, oh. Ayo, ayo. Oh, iya. Ois. Ayo. Awas. Ayo. Ayo, ayo. Hati-hati. Ayo, ayo. Hati-hati. Cii. Hati-hati. Yo yo yo. Yo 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 yo. Wae nyambut gawe, Mas. Nyambut gawe. Lho. Nyambut gawe, gawe. Sapa sing ngarani dulinan? Lah kok dulinan? Nyambut gawe salto. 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 Nyambut gawe. Sapa sing ngomong? Aku Lapo? nyambut gawe. Lah iya, sapa sing ngomong dulinan? Ya lah ngomong dulinan. Aku ta. Yo. Enak-enak gengkolmu ah. Enak jare.
Mas, ke lho. Wah. Anggitmu gak lora. Nyambut gawe. Nyambut gawe. Kaya aku mau. Kaya awakmu mau. Mari sholat salto. Lapa ungu kok melayu. Lho. Ancang-ancang. Ancang-ancang pisan ae, Mas. Pisan tok mari ngundang salto. Kaya aku mau. Awakmu salto. Iya. Kondi. Teko kene Runo, teko kono rene. Teko kene Runu. Iya. Penculit. Penculit. Dadi berhasil. Teko kono. Kono rene. Penculit. Penculit. Dadi. Aku. Teko kene. Penculit. Blok. Lah kok blok? Ya apa pengin jepat. Lah ngono awak ta doser. Iso tagak, salto. Kayak awakmu. Temen dah. Lah, kayak awakmu sih. Kaya aku salto, Mang. Lah iya. Lho. Iso tagak. Iya kayak aku iso. Iso tagak. Gak. Ngono kok guyu. Salto. Iya. Aku ket mangu ya. Wis tak enteni. Kok gak dikai salto-salto ngono biasane dikai salto ayam, salto daging biasa iku. Iku ngono soto blok-blok. Soto ta? Lapo salto iku? Aku kuwatir ya. Lapo? Heh, Lapo? aku kok mulai sih. Lah biasa wong yak teko kono. Sing nanggap iki. Iya. Teko kono. Kono. Lah kuwatir goblok. Lapo? Nek mulai Lapo nek mulai? digawani kerupuk. Kok gani keropon lho. Heh. Heeh, engko dikai sak rengkeke jarene. Engko kon ndek nider. Lah kok aku? Ngawur iki. Iki acarae Pak Dedi. Duduk Pak Dedi kok. Duduk. Pak Dedi. Iya, Nama panjangnya sinten? Muhadi. Jeneng Muadi. Padha iku sing gara. Pak Muadi nggih. Heeh. Pak Muadi niku enggak ada lagu, Bu. Piye? Di Muadi kowe arep nanti. Iki Bapak Muadi. Bapak Muadi. Nang kono kesuwur. Kesuwur. Heeh. Wonge grapyak. Grapyak. Bayo ben petuk wong. Heeh. Alah lah mesti ben molek krupu entek. Kan jadi didol goblok, kok ditukoni wong gak entek ya apa? Lah iya. Gak entek dilono bojone. Lho, tapi yo ngono seje nek petuk awak dhewe. Nek petawan dhewe lha apa? Ting ting ting. Ah. Cuk. Wingenane yo ngono. Iya. Mampir omah. Mampir nang omah. Ojo lali meneh. Nggih, Dik, temen. Tak enakno. Dienakno. Tak enakno. Bapakmu Adi ki, Mang. Heh, dawa enakno. Meneh nek awakmu macak ganteng tak Iya. sawer. Disawer. Request situk. Apa? Gale macak elek goblok. Gak oleh Pak Wadi. Endi sih wonge? Napa? Lho, ini kok jare sampean. Jare wong tuaku ganteng. Heh, kalah omong yo. Awakmu wis salto. Salto. Menghibur masyarakat kene. Heeh. Desa Baudan. Baudan. Wetuk pancet ae batine wong kene iki. Ya raimu oplasen. Ora apa-apa. Wong kene iki senengane jaranan. Jaranan. Bantengan Bantengan. senengane penontone band. Full. Guyub rukun. Guyub rukun sing dodol ngelumpuk. Ngelompok. Ngono 1 2 3 4. Ngene iki kopdar apa? Kopdar kakekmu ngono. Lah ngelompok Channele Wasno. Iya. Koncone dhewe. Koncone dhewe. Guk Nur. Guk Nur. Kok Pak Dedi. Pak Dedi. Oi, sing di Pacung bajel putih. Iya, Ita itu. Iku biyen mlebu TV ku. Kenapa? Orang pinggiran. Menghibur. Menghibur. Awakmu kan salto. Iya. Aku tak nyanyi. Lho kon iso nyanyi ta? Nyanyi. Temen kon iku. Lho, kabeh iku gak oleh nelongso. Kale nelongso. Ono lagune. Lagune. Jopo do nelongso jaman rekoso. Oh, sapa sing ana bui? Sapa sing ana bui? Sapa ngongkon? Akas rek ya ngene iki nek tak anggapan dibayar dhisik ya ngene iki ya. Bayaran tek. Entek. Wong kok. Kok ketang ae Pak tutuk kene. Lah iya. Kate jebus nganjuk aku, Mang. Hah? Kate tak jebusno nganjuk kono, Mang, motore. Nang goyangan. Jopo do nelongso jamane tabuhono rek. Cari gak kan tabui. Ngelek tabuhan tagak. Tabuhan. Tabuhan. Oh nyanyi. Apa? Kon lak nyanyi. Wis oleh nabui. Berarti Iya. aku lha apa? Joget. Nyanyi, yo iku yo joget ae.
padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ora usah ngomel ati kudu tentrem joget sing penak Jare joget. lah pokoke wong ayanen iki Oh, yen kakekmu ah. joget emang ngene jopot penurut getak sapa Joget. sing leko Leko, slow. Slow. Oke. Slow motion. padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra kon kenemenen goblok La ilaha illallah. Kok mau dibedes aku jare. Tak kanakno mamaku. Lho, mamaku kenceng kene yo, tapi oke gak nang omah. nangis Ayo. nangis Anak mamaku. Mbak. Nangis. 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 Amin, muga-muga kendhat temen amin. Amin, muga-muga nopan kendhat temen. Joget sing penak, biasa ngene iki disawer goblok. Joget. Heeh. Aku Padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ora usah ati wis. Wis Mas, gale tawuran Mas, wis. Gale tawuran. Opo sih goblok? Joget sing penak lapo kon tinju iku. Tabone rock and roll, Lek. Tabone rock and roll. Lah terus awakmu iso benerno ta? Lah, Iso benerno. iso. Kon iso ta sing enak lagune? Lah, ha. Sing alim. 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 Apa iki? Lagu barat. Lagu barat. Banyak. Iso. Lagu barat ya sampean kidul. Iso lagu barat. Lah ngawur. Temen yo. Iya. Ayo. Trak dudung. Lagu barat. Lagu barat, Pan. Barat iku apa? Angin. Lah iya iku mang. Hei, aku yang duwe lagu. Iya. Pembunuhan. Ayo Mas, pukul. Pembunuhan. Potong bebek. Potong bebek. Potong bebek. Potong bebek. Lagumu iku lho. Jare pembunuhan. Lah ya pembunuhan goblok. Potong bebek. Lah ya ngene iki apa? Eh. Lah ya mateni goblok. Iku itu pembunuhan. Lagu apa? Lagu anak kecil. Aku tokno dadi penyanyi. Iki lho. Alah, umbile metu goblok. Umbile iso ya Allah. Oh alah, yo dek kaya kayak ngene rek anak bae upile metu men.
Apa? Opelmu lho metu goblok. Biasa lulusan menur ngene iki. Iko mang esuk tak kandhani ya. Wis oleh pasien iki ngene. Iya, oleh pasien mang Pak Purnomo gak kuat pindah nang nopan. Iya. Mar ngono puskesmas karep omah tak gawe rawat UGD ngono. Lapo lambemu penceng goblok. Wong kok Pancen kakekmu ah. nyanyi sing enak. Nyanyi yo, ki lho. Delok sing delok iki wake wong wedok-wedok. Akeh ibu-ibu. Ibu-ibu. Heeh. Iya. Lagu ibu. Sing nanggap lagu ibu nggih. Tak nyanyekno Bu, gak ono sawer tak cegat tambangan kok. Nandi wong sing nanggap. Padi, Nandi Padi. Padi. Oh meneh gak zaman sawer tak cegat sampean nang kono kok. Di, ayo di. Aku iki disemayani nyawer Di, di kakimu. Ditanono gak disawer meneh kerupuke tak cegat nang kono. Ayo, gak nyawer tut tambangan tak robono kok. Lho, Cagake. iso nang. Alhamdulillah. Semoga barokah. Terakhir sih. Iki wek terakhir sih. Iya batine kerupuk Alhamdulillah. Masih wong ngene iki bakul kerupuk iso nyenengno masyarakat kene. Alhamdulillah. Iso nyenengno. Apa panitiae kompak-kompak. Jejer rukun lho Rukun. Plek. Plek wis. Ayo, salam ono kabeh kuwi sak penontone. Bongko kowe. Pan. Salami koncone kabeh. Salam ono kanca kabeh ku. Allahu Akbar. Riyoyoan. Hancuri tarik iku. Lha apa? Liyane padha salaman koncone, aku didodeng, Mas. Lapo jajal ngosek. Anggit mungkal lah. Wis alhamdulillah. Iya. Pak Diki ya. Nggih. Senajan wonge bakul kerupuk. Wonge iki ayem tentrem. Iso nyenengno masyarakat kene. Alhamdulillah. Senajan gak iso sodako dhuwit, Heeh. iso sodako nanggap jaranan nyenengno masyarakat kene. Nah, Alhamdulillah. alhamdulillah. Iya. Muga-muga rezekine Pak Di muga-muga akeh. Amin. Sehat walafiat. Amin. Umure dawa. Amin. Iso nanggap jaranan maneh. Amin. Iki kan kancane jek akeh. Iya. Nang kene ya padha ketuae jaranan. Ayo diceluk kancane awak dhewe. Oh, ayo. Padha ketua jaranane. Dadi ayo sing rukun. Sing rukun berarti ya. Panggilan Cak Benu. Nu Benu. Rene anu. Benua Asia. Panggilan saudara Cak Benu, ayo. Jenenge Benu tak genuk. Genuk aku. Celuk Benu gak semau rek. Ayo benua Asia. Benu original. Weh Cak Benu. Benu original. Marga budaya. Ya. Ndi? Ya, Anjay. kita tampilkan inilah Cak Benua Asia. Duduk Benu iki. Apa? Skin elite Lancelot iki, Cuk. Sik, ayo. Terung tak ayo. Ayo. Terung tak joget sik dulu. Ayo joget dulu. Joget piye joget? Iya. Ayo Pan. Saiki ngene Cak yo.
Iki nduk desa sampean. Ya. Heeh. Desa sampean temen ah? Desaku. Desa temen. Iya. Jarane dulur dhewe pimpinan Bapak Sukoyo Hadi. Nekakno arek-arek. Nggih. Khususnya nekakno sampean barang. Oke. Dadi aku nyeluk sampean rene, sampean kudu ganong. Lho, Kudu ganong. gak iso. Lho, Aku gelem ganong, pokoknya kudu iso jawab badeanku. ayo siapa wedi? Oke. Siapa takut yo, siapa takut? Ayo yo. Yo. Nek iso jawab badeanku, Heeh. aku ganong. Yo. Ayo, Iki telung pertanyaan, rada maju. pertanyaan Iya. tapi jawabannya siji podo. Iya ta? Yo. Oke. Pertanyaan pertama, Heeh. apa sebabnya wong kecemplung sumur mati? Yo kelelep. Pertanyaan kedua, Dua. apa sebabnya wong goreng tempe gosong? Pertanyaan ketiga, Heeh. apa sebabnya ibu-ibu iku meteng? Jawabannya dadi siji. Jawabannya siji. Kelelep. Gak iso, masa wong ibu-ibu hamil iku kelelep. Oh, kok kakekmu ah. Kesetrum. Masa goreng tempe gosong iku kesetrum. Kematangan. Masa wong kelelep kecemplung sumur iku mati mergo kematangan. Katok wis katok. Rungokno ya. Iya. Jawaban pertama, Heeh. apa sebabnya wong nyemplung sumur mati? Heeh. Sebabnya apa? Kesuwen ngentase. Iya. Pertanyaan kedua, Iya. apa sebabnya wong goreng tempe gosong? Kegetan genine. Kesuwen ngentase. Pertanyaan ketiga, Ketelu. Iki. apa ibu-ibu iki kok hamil? Ah. Kesuwen ngentase. Kabeh kesun ngentase. Celup dintas gak meteng. Ya dibiri kono. Gak jawab berarti gak mesti ganong ya. Gak iso. Ini tak gocek miki. Matur suwun, matur suwun. Lah. Ajur kon nu benu. Ajur kon dina iki. Hei, iso kowe malampir asli ke momok. Yang ku beri bukan jam dan cincin, bukan seikat bunga atau puisi, juga kalung hati. Maaf, bukannya pelit atau nggak mau, ngemodal dikit yang ingin aku beri padamu, doa setulus hati. Semoga Tuhan melindungi kamu serta tercapai semua angan dan cita-citamu. Mudah-mudahan diberi umur panjang, Dicacarae. sehat Mas Bendu. selama-lamanya. Wis. Iku kok kowo iki. Wis tuwek ulang tahun. Bojone kudu disayang. Iki ya, wis tuwek ulang tahun ngisin-ngisini. Wis ya ndonga ae. Wis muga-muga rezekine akeh. Ayo bojone sayang. Yo. Dudu aku lho sing ngomong lho ya. Panitia lho ya. Karang Taruna iki. Oh, ulang tahun ini Benu ya. Dihitungi 1, 2, 3 disayang. Oh. Rodok masuk akal. Ayo, apa nu?
Ayo. Ayo Mbak, lho. Lho gak apa-apa. Apa bojone? Gak apa-apa. Elek-elek kuwi bojone dhewe. Rene alhamdulillah acara napa? Oh nggih. Oh, tanggoku rek. Wah aji. Nggih. Nggih. Alhamdulillah matur sembah nuwun. Alhamdulillah iki mang acarae tasyakuran Bapak Muadi. Heeh. Muga-muga rezekine akeh. Amin. Sehat walafiat. Amin. Dagangane laris manis. Amin. Dikai umur dawa. Amin. Muga-muga masyarakat kene Mbaudan iki seger waras. Amin. Dikai rezeki akeh. Amin. Panene oleh akeh. Amin. Muga-muga iku mang koncone dhewe sing gak duwe sawah iso panen, tapi iso ngincipi. Tapi kan oleh akeh. Alhamdulillah ngono lho. Heeh, iku mang koncone dhewe ulang tahun Mas Iya. Benu. Heeh, padha Benu ta genuk? Ngono jare genuk. Benu, Benu. Benua. Benu original. Aduh. Iki kan kancane jake. Jake. Acara isih akeh. Iya. Heeh. Ana paribasan. Apa sob? Krepek gedang. Godho telo. Sididang. Mbokmu bongko. Alah. Sidang pojok rasa. Padha krasa didongakno. Jaya Wijayanti marga budaya tetep jaya. Pukul Mas.